samu barang apa wae lek ora imbang ya rasakan sendiri. Oh. Penyusupannya Jim itu mel, pi, pitung menungso ya ora pintere. Jadi ndak bisa membedakan iki bener iki sapa karo iki bener iki sapa, iki salah iki kalau salah iki kan ngibuat. Nggih nggih Tiap di ditekoni selalu benar-benar gak tau enak salahnya harus bisa diteruskan. Oh gitu, iya, iya, iya. Yang paling pas yang jenang ngomong ke iku, iku mau. Tapi memang ada leh, Yohan. cara dia diuji. Leksek tau salah berarti urung, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong Mbak Erno, gue setia lagi gak tau salah. napa kadangan tiyang niku pengin gadah bakti ning kang saged peka ngoten lho Mbah. Enten napa-napa ngoten kraos. Ngene iku enten carane napa enek tetapi bolak-balyane kanthi laku ya Le. Saiki suwarane Mbahno sing omah ngene-ngene terus ditulis, diapalne lek ora enek lakone ya tanpa karo guna. Wis dijelasne Mbah Buyut tinemune kanthi lagu. Ruh yo, oh. hmm. pengen roh meleh oleh kepengin ngimpi ya turu oh pengen Contone kang ya Le. Sing melebi teko lakune angin iki ya krenteke manungsa ngene. Contoh sama sak dene wis taun nang kali nantan, strek ngene iki teko kana roh Hebat enggak? Uh -huh. Terus neh Wong kok sik urung isa karo kahanan pambriyane Sang Pencipta. Jane wis komplit ya contoh sigil kena nek tangan kena nek kuping kena nek ngrungokne kena dingge ngwasi. Iki kena nek apa Irung kena dingge ngambu. Malah dituku utek pisan kena nggih bedane salah karo bener. Janganlah diambil dari utek yang istilahnya bener kan ya, wisara kaya gitu, janganlah ngerti ya orang perbuat, mau perbuat salah ngerti ya, ngerti aslinya. Nah, ini semua perbuatan yang tidak senono. Itu kan ya juga dikenek diarani tulis tanpa papan kali. Okay. Oh, lek maling ini ngono kae, lek seandainya konangan ngono kae, engkau terlanjur sampai nang penjara. Okay. Itu kan kegambaran, gak ditulis, toh. Ya alam ini lek ngomongi ngono-ngono kui maulun. Lah, <tuh> berhubung seng diomongi karomba alam ini mau urung percaya, lah terus nyata ini maling. setelah terjadi, oh iya ya tempo nih, lek kecekel nang penjara tenan lah, itu baru sadar nanti. <tuh> <tuh> mbak, kadang yang anu gini ki rencang-rencangnya kulo kan kata mbak, ne pia mbak sanjangnya wah asal ujian, ujune minggat, mm -hmm anak etiko dirawat piamba gitu mm -hmm. nah, kadang waktu niku kan tak sih tiring sakit nambi ketatusan tulisan niku lah akhirnya puingo mau cai nggak pikirin dewi yoga dengan tiso nah, stres nah, nah, uh, misalnya panjenengan juga nasihat uh, nah ingin aneh kan bah nogi yo ngomong tak tiri menungso ki mau si cilair okay. lu, judo Terlalu bali iki wis ana sing ngatur dhewe-dhewe. Hmm. Nggih, Ya cara nu nganti pegatan terus rabineh barang ngono memang wis ana sing lah antarané wayang karo nek nani kan wis tak wiwirni. Dingge lakon. Heeh. lakon manungsa siji antarané sijine kan ora beda, ora padha kok ora nek rek nek kene iki karo galang di wayangne duwe lakon dewi-dewi. Mangane lek like diterusne perbuatan sing ora pas akhire kan kelakuan dadi tontonan, <coughs> tapi lek like ditune tuntuk lagu sing dalan bener akhire iso kenek dadi tuntunan. kan. kan? Berarti kato setiap jalur ya memang kedah atau satu sih ya, mbak soalnya sejati ini setiap tiang jalur nih kan naluri ini kan naluri pemburu pak iya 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 patus iya. terus patus terus hmm. nah ini kan yang buatan sakit ngendali akan iso iso kelakuan ngoten ini nular dan gini anak anak butuh nih gini apa mbak? iya jelas kesimpulannya mbak nomor kan paling utama imannya dulu Biasane sing agama budine dhisik. budi pekertine dhisik baik diperbaiki. Mangkani budi pekerti itu kekayane nanti bisa iman. Berarti kedah ngerim saestu ya, Bang. Ya? Nah, ya mangkane ya wis karuan menungso urip ki <coughs> kena diaranine duwe nafsu papat sing tak omongne wingenane kae. <coughs> ora oleh diperangi hmm. kan kae kan harus dikendalikan <coughs> lha sing mbok omong ning ngarep ni, jadi siapapun orang sing nganti keserakatan duwe utang-utangi oleh ora ora golek keseimbangan urung bisa ngisak-ngisakne salah sapa kuwi Lai piamba mbak, eh, gaya e lai yo manga ne lai rugi so wong sepeda kekuatannya telur ngewu. Telur ngewu ya sepeda to gua yo senganya ro raketan kredit di lakoni Peda hanya karo elek Mau lelek di jejer ayang ayangnya bodoh, ya. Gak beda ya ayang ayang ayangnya ayang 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 ya. ayang ayang ngono mau makanya kan tak omongne itu harus keseimbangan. Samubareng apa wae lek ora imbang ya rasakan sendiri. Oh. Ya di bidang apapun iki ya. ya Nek mboten imbang. Heeh. Uh Inge-inge. -uh. Okay, okay. <coughs> Kadang enten tiang manut nelampahan noten, Mbak. Jenengan ate nopo? Uh, mengalami peristiwa kados ngoten niku napa mboten misale mantun lampah kok tiba-tiba selalu enten grojokan pengalam pengetahuan pengetahuan baru pengetahuan baru niku nate napa mboten Mbak ora mboten gak pokoke ya sing nalika nang perjalanan sing tak ruwi ya sing tak omong niki le oh. Okay, okay, okay. Tapi enten hmm. toh tiang gadah pengetahuan tanpa guru niku enten toh nggih pengetahuan tanpa Mora, guru. Moro-moro langsung ngerti ngertos piambak, hmm. ngertos piambak wonten oh, niku lak enten sih, hmm. Mas. Kuwi ya sejele, mangkane penyusupannya Jim itu mel, pi, pitung manungsa cara pinter. Wis <laughs> ngono aja. Jadi tidak hmm. bisa membedakan iki beneri sopo, karo iki beneri sopo, iki salah sopo, karo salah sopo kan itu aja. Nggih, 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 nggih. Terus tapi juga. udah gembira no bahagia kan bangga pak bang. tapi ya nek tapi nih lele sing jalur kekuatannya nih sing jangan ngomong ke beh kak isolera ojo aku oh, kebanyakan sih. itu okay, okay, aku wah lah istilahnya mm -mm. lain sama perjalannya yang seperti mbah itu nah, tadi. ngeten mbah misalnya si A hmm. si A ini merasa dibimbing sama sosok leluhurnya dulu yang telah meninggal mm kenapa-kenapa? -hmm. nopo, nopo. Mm -hmm. ini mesti konsultasi ini kali leluhur ini ku. Aku harap dikenakan ini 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 oleh apa gak? Gitu. Si B, mm -hmm. si B ini nuruti rosso sih tentang gini mana, ya mbak rosso sejati, mm -hmm. sedulur sejati, mm -hmm. utawi guru sejati, mm -hmm. sing paling tepak sing bundi. Ya sing teko leluhur itu le, leluhur itu dulu perjalanannya benar, ya boleh. Tidak masalah ya? Tidak masalah. Uh Apalagi kalau dicoro, ditelusuri setiap di ditekoni selalu benar-benar gak tahu enak salah A -a. harus bisa diteruskan. Oh gitu. E. iya iya. yeah, yeah, yang paling pas e. ya sing jenengan ngomong kayak gua, iku, iku mau. Oh. Oh, e. Tapi memang ada le yo, An. makanya coro diyo, diuji. Lek saya tahu salah berarti urung noel oleh. Oh, yeah. Oh mong mong mau mbarno Gusti Alawi gak tau salah. Lah iya ya bos. Kan cetek to rasane wetu. Heeh. Hmm. Oh, Wong ya penemune tiyang ge benter-benter gitu. Nah, iya, dewi-dewi. Heeh. Hmm. Hmm. enten apa no, mboten niki? Eh, uh, toro Jawi mawon iki. Iya wis. No. Mantra utawi rapalan, utawi lelaku khusus didamel narik rezeki kersane sing utang-utang wae lho den piris enten apa mboten asline Aku jujur ya Le Aku orang duwe lek ngono-ngono kuwi mah masuk akal no, gak masuk akal yo kekuatane Mbano nenuwunke Heeh terus akhirnya mugyo Lha tapi Gusti Allah ki mengendaki, ista ya, omong ni to ngarap ya, Tidak ada yang tidak mungkin. Like ngono ngono ki, betul ngangi. Ya, <laughs> ya, <laughs> ya tergantung anu lek baik, gak nganggi kui, si so yeah, yeah. kan, nah, gak nganggi kui lek baik. Ya lek sandene dulu orang si ngomong ista ngono ngono ki, ya wis peni. Uyo bener kangi ni kono tole, karena tidak wajib menyalahkan. Iya, yeah, iya, yeah. enten titipan kula mm -hmm. di <coughs> letaken neng Mbahno. Eh dangu denging salang-salung judho Mbah. Mm Heeh. -hmm. Niwun jengengan suka ni nasihat supados ndang saged oma-oma saged rumah tangga. Mm Heeh. -hmm. Soale oh. Ya kok nyambungne ape bae oh. terus Jalu engko Mbahno ndungakne. Enak gol nalika lantarane ya Mbahno wong sebagai saksi kok. Moten nggih carane istilahnya Mbak niku mbantu muji-muji wae. Do'ane ya. <tuk> Mboten hmm, kekuatan apa-apa. Gak duwe ya tak dongane ya karo Tunggal. Pekara uh, dituruti karo aku gak duwe wenang ya Le. Heeh nggih. menang. Mbah Noh intine ndongakne. Nek misale ngeten, Mbah. Heeh. Mm -mm. Oh iki gore fotone bocah e gore tak garape kok mah mboten masuk akal. Ya lek nggih kono ya masuk akal lek ngono ya Mbah Noh akal-akalan. <tap> okay, okay, okay. akal-akalan lho. Nggih nggih nggih. Akal-akalan nggih, Mbah nggih. Oh iya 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 Nah, niki sih yang paling penting niki damel putra waya terus sih kok enten mbah kenapa e... keistimewaan hari kelahiran mbah ada ah tolong jenengan jabarkan misalnya kelahiran niki pribun pribun nggak tenba oh lek kak pribun mbah no duit kepercayaan lek tirakat niki ngegeni tino hari kelahiran hmm. karena apa punya kepercayaan hari hari lahir itu hari jadi jadi ini lah radadi gak lahir kejayaan iso sama saman teko ngomah nganti rene gimana kan kejayaan iso ngomong iso segala galanya itu kan kejayaan jadi gini ya jadi ini kuasa kuwoso enek menungso sing wis wujud sing kena diaral nialah wujud ki kedunungan kuwoso. kuwasa, kuwasa. heeh hmm, hmm. contone mulai jenengan cara iso megahe kuwasamu mbok nanti ora enak sing nuntut to ya kuwasane wis mbok nanti gelem kuwi mang hmm. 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 tapi setelah wis kenggenan kuwasa kita ingat kita harus ingat pada yang menguasai mangane kuwasa kang moho kuwasa kang kuwasa berarti nek kados misale kemis pon, iki biasane mboten mboten ngoten niku jenenge enggak enggak ya lek kepengin cara tentrem rumah tanggane rejekine sembulur lek pas dina kelahirane pasanana terus sandingane <tum <tum termasuk <tum jenang Abang putih Pak Seraik. Pak Raga Sukmo, kowe tak jak nyambut gawe, iki upae. Kan ngarep, mau kan wes tak jelas, nih, <tum> ya. Raga ipe ibu, mujut, raga uh. raga. Raga ipe bapak, bapak mujut, nih, Sukmo. Jadi, nih, gemblingi yang ini, kwe, soal rane, rotian, sedulur papat. Maka, trap terap-terapanin Mbah Noleh, semis podore, nih. Iki cinta kasihen sing wis wujud iki contone carane kasih <tuh> piye? Sak ndene jenengan tur, mangan raga sukmo ayo mangan, terus adus raga sukmo ayo adus. Ya samubarang apa wae iki di, diajak. Kuwi cinta kasih mengakui. Ya secara islame gantine bismillah ngene lho <tuh> Le. Ngono lho. Dadine serba samubarang apae raga sukmo Harus dibawa. Pasra ini ke bawah sak mantunnya posro, mbak? Iya, ngelewis posro, posro. Kan poso. Poso. Bon, bon uh -huh, Terus sore, gampang sore, iya. E. Lek pase, ya jenang abang, jenang putih, jenang katul. Terus karo kembang telon. Kembang telon. Haa. Uh. Ini sak mantunnya ni buka, ini ku? Iya, iya diurung. Sak urungnya buka, ini pasra disek. Oh. Lah kon miwiti poso niku pas rariyen. Ora lek arepe miwit beposo, lagi nggo lek sampean babakan iki ya mulai adus iki enek cara cara niate iki enek, ya. Oh. Nggih, niati adus lek sing kangge poso ya lek niate sing biasa iki raga sukmo ayo adus, ya. Ayo mangan, ayo turu. Tapi lek like, niate arepe nggih ngeci poso, aduse niating sunados angetusi abadan abadi. Niating sunados angetusi abadan abadi. Oh, la poso ya ngono. Niating sun poso amasani abadan abadi. Niating sun poso amasani abadan abadi. Oh, uh, tapi lek like, kangge adoh sak bendinane dhuh sukma raga suk jenenge cinta kasih ngakuwi. Oh. Karo nah. sukmo, sukmo ayo atus. Raga Sukmo ayo adus. Raga Sukmo ayo nang Banyuwangi. Lah, aku njaluk selamat. Lah lek megae Raga Sukmo ayo nyambut gawe. Aja gur ngono tok. Engko ora sida Aku aku ayo Raga Sukmo ayo nyambut gawe golek dhuwit. Nah, ya. Jadi, si Jadi cinta ini aja aja nganti gur nyambut gawe tok. Nyambut gawe akhir nek sing ora dibayar karena salahe omonge dhewe ya, Le. <laughs> Uh, uh, mangane aku kewis seknek diarani lek like, teko keperjan Allah sing wujud iki ya kenggenan kuwasa ya moho kuwasa tapi ora kuwasa paham ya nggih sekedap bubure wau pasrah bubure jam pinten ya setelah sak ndene nganu ya sampean mulai pasa jam 6 pagi G -g. nanti pendak jam 6 pagi lek like sore ya sampai sore kan namanya 24 Ia, jam Lha, setelah udah mencapai 24 jam ya sandingane yang tak omong niki mau ya yes, ye sing pas pene ngendi ya yes, hmm. lek umpama pantes nggak latar ya oleh dadine gak menentukan harus di sini ya menjelang 24 jam niku iya ya ngono kuwi mau lah setelah wis pasrah yo gur simple rega sukmo aku tak jak nyambut gawe iki opae lah yeah. nah, terus sampean ya buka mangan ngono ah. gitu lho nggih lho to yen bagis kuwi wis sing wis tak lakoni taun-taunan Mbahno setiap dina kelahirane sampe kapanpun pelek lakune laku langgeng le Oh saurunge Bali iki panggah kuwi dadine ora